piye aku arep ngrembug sejatine sore mau wis kowe ora usah cerewet sekali aku ora nampa apa sing diomongke bapak tetep ora nampa nek arep kowe arep mbebujuk karo aku piye wae carane ora iso tak lakoni wis to percaya aku nyatane neng kalengkan akar pandan moncar on tinon lera kakunang surum soro titan padang in katrenjo lampai madya blosake negaring stino begawan durna patih harya sengkuni ngirit temanten kakun nggih sang lesmana mandra kumara panglangeng kiya mangun ngaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula wara panjriting turangga hesti ing aja kaget panakawan Bagong aku sing prapta Bagong aja kaget ya Bagong aku sing prapta Bagong aja kaget aku sing prapta nang bali wis mamu wah, no dayo-dayo piyayi le no dayo-dayo piyayi le mboten paling kados Ndara Lesmana Mandra Kumara iya bekti kula kunjung nggih Den ndak tampa ora liwan pengestu kutampanana Bagong kula pundi nggo jimat panimpin dayan ana ing kasantosan menemban durna bekti kula oh iya Bagong ndak tampa pengestu kutampanana ya Bagong Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestu ku tampang ana teng sudung kula. Nek enten wigati kula aturi paring dawuh. Nggih, penemban enten wigati. Patih Sengkuni nek enten wigati enten apa? Oh, ngene ya Bagong. Prataku ngirit marang Putu Lesmana Mandra Kumara iki sejatine ming krungu kabar. Yen to kowe duwe anak angkat. Mongko dina samengkel Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu. Dipenggak wis ora kena diramte bakal medhot dipalangono mesti bakal mlumpat. Mula aku banjur nampa ngendikan ing anak Prabu Duryudana supaya nglabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa, Bagong njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kreta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bondo donya Mas Picis Raja Prana Kandawa? Kowe matur karo Begawan Durna. Mesti bakal tak paringi waton anakmu diwenehake Lesmana Mandra Kumara. Iya, Bagong. Aku sing dadi wong nomor loro ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir. Yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha, kowe bakal kelakon. Yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur, mongko ya dadakan kowe matura, mesti bakal kelakon. Kake ya, Reng. Us. Kake-kake piye to ki? Kowe iki mikir to, Lesmana ira? Ya anak ratu ya bener nih rak rada ngene ta Lesmana iki kentir aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikek Lesmana gareng kuwi cangkeme omong apa oh krungu reng iki keseron ning rasane ora mboten omong napa-napa kok aku padake ora krungu wae piye kowe ngunake aku anak ratu ning kok anggap aku kentir Allah ora
tak plotot matamu kowe. Oh sabar, sabar ya putu, sabar. Sabar ger, sabar. Pancet pono kawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngancok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar, Lesmana sabar. Iki nek tak keke, kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah Petro engko njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ibaratnya mengkari ngukup lho. Iki aku apa karo Begawan Durna penembahan anakku lo mang tumbas 3 triliun mesti dikeke nggih napa nembahan oh mesti tak keke 3 triliun yang perlu atusan triliun tak peneke bondo Ngastina ora bakal entek nek kanggo mbayar triliunan. Ngastina kuwi sugihe ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngastina tak kandhani kandha Bagong mengko tak bayar nganggo apa astaning Pati Sengkuni kuwi iso njukuk duit nen di papan nganggo panguwasaning Pati Sengkuni. Ento ya, Gong. Anakmu tak pek. Wis aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa? Yen perlu kacek sesasi meteng, kacek sesasi meteng. Tak lakoni waton anakmu tok wenehke. Ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa. Sepiro kekuataning pono kawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe pono kawan Bagong. Bang, aja tak nang iki arep tak gakeke meneng ah. Wis dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bondo donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat. Ning anakmu sengsara. Kowe arep mutek anak, arep mutekke diapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi, ora katok omongi. Wis, Gong. Nengo, nek garenge wis kono kuwi wis ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Ngusane ora. Nang aku pasrah lho nek kowe ngisro. Kowe gawe gegan rampung ana dhewe lho, Ra. Iki masalahe ora mung sepele. Ora mung baen-baen. Begawan Durna Pati Sengkuni iki mesti nggawa Kurawa. Nuwun sewu. Kula iki menika dados batal wakilipun tuan rumah. Inggih menika pun Bagong. Ngendika sampeyan sajake kaya ngidak cengel. Ngendika sampeyan sajake kaya ngias karo ponokawan-ponokawan. Sampeyan pamer kesugihan nek Bagong menehke anake arep tok naik kereta kencana, kereta kencana nglites cengelmu iki piye? Anak-anak Semar diajari ora moto duiten. Anak-anak Semar ora diajari moto derajat pangkat. Niki perkara kamukten anake Bagong. Bagong menehke mongso borong ning makne gedhe ora menehke. Wala pripun yang niki sing muring-muring malah terwelune. Nek Bagong e ora apa-apa ning lha kok jebul makne dhewe malah nesu-nesu kaya ngene. Idune muncrat-muncrat. Mbok ya wis to rek Petruk ora sah sambung rembug. Dimor, diem kok dimor. Diem. Iki perkaraku. Pokokipun anake Bagong ora ana sing iso mengko, ora entuk dijoli derajat pangkat. Loh, yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa? Yang ngono kowe wani karo Begawan Durna? Gareng ora sah dadak malang kerik. Aja ngungake dodo. Apa kira-kira kowe kuat nadai Sanghyang para Sata Kurawa? Ora minggat karep loro gareng po. Iki merkareng pat. Wis, nganggo wis ngono kuwi cekle wis ora iso dikandhani. Aku tok jotos si piye? Ben. Sengit. Rampunge lho. Males aku usah. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku kuwi sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Aku dadi malah tok tonyo. Bubar, bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, ra urung mentuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rambungi reng, rame-rame rantas malah melarak putungane truk.
pikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrum saparan katulu ukir moyak mayik saking dias balewur wah mandeng tampo kedep mandeng oyen meripati bener meripat ora bener kok mandeng cerewet sing penting aku wani mandeng karo kowe leng Kurawa pirang-pirang Peter kok nek ora wani rasane nyedak-nyedak kakang nih wis kaya ngene iki wah delok tandange kakangmu awakmu iki lho awakmu kuwi awakmu ki mung balung tok warmu supara sata Kurawa balung nek digodhok mangsane wadake ora wah aku perlu sumbare gareng kupingku keri sandal kebuke ngebuk mrocol awakmu tur sasara sakoke ana kowe apa aku sira sabete ngebuk ora minggat pecah sira ayo mangsa menango mungsa aku kowe kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Piye? Aduh. Wah.
Salah. Sah. Ngombe itu, ha? Ngombe. Aung rang urung rampung prai guys ngombe wah edian ning piye? Sip ta? Sip. Kartomarmo kalah karo kowe. Biyo warakno, gawe yo stop map. Apa? Wis sing ditemplek ning tembok-tembok iki lho. Pamflet, pamflet. Tulisi Kartomarmo kalah Runala Gareng. Asatama anake Begawan Durna mundur karo Runala Gareng. Ha. Sapa jurung maju? Kang iso dresana mau? Minta ambungi. Anggar tangi tak ambung, anggar tangi tak ambung suwe-suwe dheke gila. Jiji itro kowe. Wong lanang kok ngambung wong lanang. Aku biasa ini. Wah, cah kentir ora. Gilani ora. Wis piye, kowe iki ya rumangsaku gawe masalah kok. Ya men, men Bagong iki wong iki uteke bosoke kae. Dilamar anake jamar anak ratu ya bener sugih derajat pangkat ana. Ha ning Lesmana iki petok e. Lesmana iki kentir e. Sawangen, mau rene mau kae ra delok le nyandang piye kae. Coba. Ya bener nganggo kupluk manten. Lah kok jaketan parkir iki maksude piye kae? Anak ratu kok nganggo jaket mrene tulisane parkir ngono kae piye? Apa ora isin kowe sedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole. Nolo kareng bubar ke para soto kula apa kura-kura kuat nampani Kiai Cundo maneh jeblok wetengmu ya. Ayo rek. Kowe kok gak tengok-tengok. Impianku lenyap. Apa sing tak gadang-gadang pirang-pirang dina sawise aku ndek anak ayu kuwi musna mergo saka apa kalih gareng. Ora masalah anakku dipeles mono, amin anak angkat to kok. Ora apa-apa sing meneng aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina lho apa ora gleleng. Ya gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lair ora metu wetenge mbokne kok. Mboyae semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, gareng tak keki. Ora-orane aku micak. Ora-orane aku bisu. Aku duwe iki ya nggon kowe ya melu duwe, gareng ya melu duwe misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Terus ning nggon aku, Gong. Aku nyilih dite nggo bayar kontrakan tak kei setahun sisan. Nah aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning gareng sing marah iki. Ana gak capek tok. Mangkel aku. Ha terus piye? Kis kebacut koyo ngene. Terus peperangan Durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Heeh. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau jaluk dit ora. Tegese panjaluk kuwi kowe jaluko bebono, rerupa, pepanggil. Nomore duwe wae kon manggil iki. Ora kuwi lho Gong pepanggil iki nek carane basa Jawa iki pepanggil rerupa kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anake arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluk sing luwih angel, luwih sing luwih kira-kira Durna iki ling golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, ling ngekeke anakmu ki kelas rapopo. Tegese liar ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat. Ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh kok. Njaluk apa sing ning jagat ki golek-golekane angel. Oh, ngono. Heeh. Oke, ngono Durna tekan kene aku tak jalukane. Ya. Jaluk apa sak karepmu? Heeh, wis pokoke kudu dhuwit, kudu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha, kuwi ateges lek arep ngepek anakku wedok kuwi lahir batin. Tul, ngono kuwi sing tak karepake. Ha, oke. Okay.
ngarani sumbar-sumbar yang ngarepi Warsata Kurawa. Apa dianggap Kurawa kita lurus saudara dan lurus saudara? Apa kira-kira nolok karen kakekmu iso nandiri kekuatanin Begawan Durna yang suka lima yonti nolok karen kan ngetok orang lakon tak untap ke nyawanya jodhuntang kumboyono ke barat. Sabar, sabar Begawan Durna udah tulis sabar. Wong sabar ke ono watese wong sabar ke ono watese yang karen wis ngerusak barisan Soto Kurawa. Wong Kurawa dierang-irang karo wong-wong ono yang kiwa tengene kene aku ra nrimake anak kula entuk dibek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluk apa? Angel sing angel. Jo ngawur, jo ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Kuwi gampang. Kuwi larang. Larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Nah ya, Eh, udu. Loh. Molak malek kowe, momen molak malek ya men ora dawa-dawa ya rugi. Sampeyan kudu iso ngaturake sing angel lho, sing angel. Ga nek waton omong ga aku. Apa ndek ndek ide apa ora ndek ide sing di anak kowe kok kowe kudu ndek ide siji wah pernah pira kok sike temanten lanangku bisa ngaturake siji senjata cakra Gus ngono kuwi senjata cakra ingat senjata cakra loro M16 gue ngebrem jasmu gitu kok ya ya udah ngono tro kok ini nesu juan gak ngerti ini dikandani adine emak aku nak ngaku keplak-keplakan pentas kok gagal otak nomor luru nenggolo Nenggolo Pendopo Nenggolo nomor loro senjata Nenggolo Dur turu nggo ora aku ngrungokke aku merem-merem kene ngomong tenanan emang merem-merem ora angka telu sing terakhir apa sih? Tak pikir sih. Nah. Pustaka Jawa kelima soto. Oke. Okay. Angka telu ya ki kudu sing ngaturake perpustakaan. Ngeplak meneh. Goblokmu iki lho. Pustaka Jamus kelima sada. Kudu perpustakaan. Bukune nggo guru ki ndasmu kuwi. Ana sudah gak. Ya ora aku iki mangkel. Emang Pustaka Jamus lho. Kuwi pusakane sapa e? Susah sah ta omongke. Iki ya goblok banget. Pusaka kuwi ora tau ngerti ora. Pustaka Jamus kelima sada. Nek Ndara Lesmana, nek Ndara Lesmana. Iso ngatur ke, iso ngatur ke pusaka telu siji siji Ndoto cakra loro loro kiai neng kiai pleret nenggolo nenggolo angka telu pustaka jamus telu pustaka jamus telu kuwi anakku bayangan kuwi anakku bayangan Begawan Durna.